ngono wae terus lara jantung. Apa iya? Kowe ngerti ayune Widawati tumpung dong nganti manitis menyang Putri Ngayodya, menyang Dewi Sinta, rikala semono bojone Ratmaja sing jenenge Dewi Sukasalya, ya Dewi Ragu, mbokne Rama Regawa. Kowe ketitisan Sri Widawati tak buru. Nganti bojone tak pateni tetep ora kena nganti ngalih menyang Dewi Sinta. Nganti Dewi Sinta tak colong, ewadene nganti entek alas, entek omah ora komanan apa-apa. Aku ora bisa mboyong. Dewi Sinta ora bisa ngepek titis sing Widawati. Wong kandung niku ngoten niku. Pancen Widawati niku ayu kinarya lambung, kathah wong kang pengin boyong dadi kembang lambe pating clempong, akeh sing padha gandrung kloyong-kloyong, wong lanang mung pating plenggong, plompang-plompong merga ora kuat ndulu bundere bakang. Pun, lereking Rembag sampeyan ajeng napa saniki? Aku ora mendo. Aku kepengin golek titis sing Sri Widawati kok. Pripun? Aku arep golek titis sing Sri Widawati kok. Wah, lha pripun sampeyan? Kutang raping pandengan kumbang hangat saping tawang sapi nusum lempang datin Marcito Swangkang Arko Taito Hamot Samudra Wah, iwas kebeneran iki. Beneran piye kok? Wonten sawijining wanita putri saking Mandura, atmajanipun Prabu Basudewa ingkang sesilih Dewi Wara Sembadra. Nggih, Rara Ireng, nggih, Dyah Bratajaya menika katitisan Bathari Sri Widawati. Rara Ireng, nggih. Yen ngono derekno lakuku kok. Tak colonge Dewi Bratajaya saka negara Mandura. Mangke rumiyin. Mangke piye? Bratajaya sakmenika mboten mapan wonten negari Mandura, malah sakmenika mapan wonten negari Ndrawati. Lho. Kono negara Ndrawati kepiye, Kok? Nggih. Nderek teng rakane Sinuwun Prabu Kresna. Yen ngono. Budhal marang
Ah.